Dek nalika semono ana sawijining wanita Dewi Sangga Langit kang ayu kondang kaloka. Dheweke ngenekake sayembara. Sapa sing bisa nggawa 140 iringan jaran lan kewan loro sirahe mula bisa dadi garwane. Akeh para raja kang mundur saka sayembara. Kajaba Raja Prabu Klana Sewandana lan Singobarong saka Kraton Rudaya. Prabu Klana Sewandana sing arep teka ananging dicegat Singobarong sing watak curiga. Singobarong sing ngamuk bisa lena amarga Prabu Klana Sewandana ngeculke merak lan nyeblakake pecut samantiman kang dadi jimate. Saknalika merak lan Singobarong kelakon nyawiji dadi siji sing sirahe loro. Wis genep sing dadi sayembarane